warahmatullahi wabarakatuh. Bapak, Ibu lan sederek sedaya ingkang kula hormati, ing dalem dinten ingkang berbahagia niki monggo kula lan panjenengan sedaya ngucapaken raos syukur dumateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi nikmat lan rahmanipun sehingga wekdal nika kula sedaya kaget kempal wonten mriki panggenan kaperlu ngagenti dinten pendidikan nasional. Perlu sangat kita sedaya sumangimbok belah pemerintah Indonesia ing dalam kitab Undang-Undang Dasar 1945 sampun dipun programaken wajib belajar dumateng warga ngaganipun milahi umur 7 tahun. Kita ugi sumarep ing dalem agami kita Islam ingkang sampun lami ngantos pinter-pinten abal niku waktan Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Taksi gesang sampun ngerganaken utawi anjurken wajib belajar dumateng umatipun niku sedaya. Maksadipun supados umat beliau dados umat ingkang ngedahi ilmu pengetahuan lan ugi supados dados umat beliau Shallallahu Alaihi Wasallam ingkang boten bodoh. Masalah niki kados pengandhaken Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam ing dalam hadis riwayat Ibnu Abdil besar ingkang antosipun ngokokelo ilmu iku sengaja ora ngari Tiongkok santenge ngekoki ilmu iku dipun wajibo mitasi saben-saben wong Islam lan satemene malaikat iku bakal ngedahahe sayap marang wong sing ngolak ilmu sebab repote manggongo wen iku. Para rawuh sedaya ingkang kula hormati lan kawalan ngerti dinten pendidikan nasional niki monggo kula lan panjenengan sedaya ningkakaken malih anggenipun kita ing dalem mados ilmu napa ilmu arupi ilmu agami utawi arupi ilmu pengetahuan umum ilmu ingkang wonten hubunganipun kalian gesang ing dunya kemawon lan wonten ilmu ingkang wonten hubungan kalian akhirat. Semanten ugi kita sumegep betenanipun kalian tiyang